Eh, namanya siapa? Ya, pakai mic. Namanya siapa? Tommy. Wong ning isor bengok-bengok sing banter nek gak banter gak takeki. Kamu Tommy. Namanya siapa? Tommy. Namanya Tommy. MTS Bladek. Oke. Ini yang kamu pakai kopiahnya siapa? Kopiah niku, Pak. Zaman berarti gak kopiahan rene. Mboten ya, Pak. Nyapa kok mboten kopiahan? Kopiahe rusak. Ya kopiahmu mek siji tok. Nggih. Hah? Sing siji bunder seri. Lah mbok bunder mbok kotak kan sing penting kena dienggo. Sing rusak niku sing bunder apa sing kotak? Sing ideng iki, Pak. Hah? Sing ideng. Oh sing sing apa? Sing ideng iki, Pak. Ideng ya, Pak. Sing hitam. Oh, hitam. Dadi hitame basane ideng. Oh, nggih. Rusake, rusake pripun rusake? Suwek, Pak. Lah kok iso suwek mbok apakno? Tak muti, Pak. Lah kopiah kok dimuti iki le? Rasane piye ngemuti kopiah? Asin. Asin. Lah nyapa mbok muti, kopiah kok dimut? Inuk, Pak. Inuk. Eh, iki aja dimut duweke sampean. Hobine ngemot kopiah tiba-tiba sampean. Nah, tak kae wekku mut. Aja kok. 100.000. Purun mboten? Kirang, Pak. Lah wong urung karuan iso kok kirang, terus nyuwune pinten? 500, Pak, jerike, Pak. Jerike